Iki lho ngene-ngene. Lah iso-iso akeh dhuwit modal. Wes dari satu Tempene mang piro? 10.000, Mas. Tambah piro? tambahe 10.000. Lah genjer mesti piro? 5.000, Wis Mas. dienggo pangan apa? Goseng-goseng, Mas. Pedus. Kuwi dioseng-oseng kaya lumbu ngono. Iya. Dicampuri apa, Dik? Campur iki merah. Iki lho. Oh, kaya oseng-oseng kangkung ngono, Dik. Iya, makanane loso kuwi. Gak oleh dumo. Nek iki nek usah-usah nganggo kemiri ya, kemiri. Oh, Lombok cilik terus dipeprek. enak. Tak nyoba kok. Dapur men aku mbok takoki apa mbok kaya konten yo. Anu cambah sampean. Tahu 10.000 Yun. 10.000. 10.000. Ya. Duwe wong 1, 2, kilo. 3, 4, 5. Wes ya. Aku ya krungu genjer tapi rasane rong ro. Sing jajan-jajan ngono kae lho. Sampe entong-entong, wong sampe wis kesel anu loso apa bawon dijere. Mula sawa mangan ndas. Iya. Dan lain mangane kok ndak lagi. Oke. Kalau kau sirem. Wong manis halo. Kowe ora tau tuku aku, Dik. Terigu Mas, saya Mas. Aku mangkal ning kene kok nduk jam 09.00. Ning kene lampu abang. Terus Kayak tengah ana, Cong. Soke. tengah. Rapatan. Wis patang dino prei dan mendarat. Wong pote ora enteke ngene. Ning Joi jek ae, Mak. 2 kilo. Mbak terakhir ketoke iki adu-adu karek ning randu. Oh, karek sing adu-adu. Rapat. Lepung beras sing Lombok kowe apa lho Nduk ndang anu? Aku ah. Lho. Iya. Ndang Oh iya. Apa yang nggo Nek. Teponge tambahi seprapat. 7.000, sayang. Iki telu pira, Tro? 6.000. Wah, gak 5,5 ora ewel men. Terus apa neh lengo mal kita siji. Kelan genjer kae lho. Genjer apa, Mak? Aku ya ora roh ning jaba enek. Iki ndok. Apa nih, Yun? Ndok pira? Ndelok bukakno. Ndoknya setengah pira, Mbak? Setengah Wis. 14,5. Lengo, Mbak. Pun. Terus terigu sekilo 2 kilo seprapat. 2 kilo ambek seberapa? Iya. Ambil iki berapa? Tempe wis entuk. Ndok seprapat. Ndok seprapat. Wis ndang hitung. 12,5. Amit. Gambar. Ya iki lho gambar ulo. Wis ndang direken, Mbak. Kayak catetane ya, Cik ya, dadi nah ya. Ya ini rong do tangi aja cacah ya. Wis, Mak. Wis. Terigu 1,5 kilo. Lah. 2 kilo setengah cangkem. Ya 2 kilo seprapat. Lombok muda. Wis lengo mer kita ya. Oh, kono. Pun. Lengo mer kita. Ngene bandane. Nggih mboke. Ayo, Mak. Ya oke. Satu. Heeh. Lombok. Ndok seprapat. Lure seberapa? Wis gak enek anu, kowe gak duwe anu. Gak duwe apa nek ngarani kanji. Wis nang iya. Min enek min. Kono ki dino le. Gak tau ndak. 1,5 kilo min. Gembok model piye Mbah Nik? 5.000 wae. Gak duwe melon bakule. Bar kowe saiki. Mbak gak duwe melon. Ya wis tuku jagung, Mbak 5.000. Gak ipak kerupukku kok nggone wong atak-atak ijek. Sing catu sik lah mboi, Mbak.
Ini tanganku ya. Oke. Gak enak. Nanas enak ocean. Ini pilihannya mak. Nya, mek siji. Mek siji. Saya pilihan 6. Aja sing mati, Mbok. Pilihno sing ora mati. Aku yang duwe sayang, aku golek melon rene. Saya pakan dulu. Oke, lanjut. 30 ini kan gini kalau. Harus susuk saya ketuta. Ya apa? Nggih. Dek, susuk 5.000. Isik ngatong ya ki. Ya. Endi lah buji? Ngene ya. Wis pira, Mbak? Iya, iya. 50 susuk 100. Ndokku anu pirekno, Tro. Lo kacangnya berapa? Nya, Mbak, kene, Mbak. Mek sing 100. Yang 50. Wis aja ki tak nggo buah penengko. Kayak abang-abang. Kira-kira berapa? Ndoke mati apa ora Mas engko? Ya wis atur dhewe, Mas. Ya bang-abang Pak. Halo. Oh, nggenku telur cedhak kalau mak. Ijek milih apa, Min? Wis ayo kuwi sik digarap ayo. Kaose dilara caitik. Iya duweke wis tak wehno kowe lho titip Min lah. Piye kabare pitik mundak ketoke? Regane ra Iya. ndak malah nggon. Lah mare pitike sing cilik lagi teko Mbak Donan. Wis iki ulan iki ngeri iki pitik. Wis pokok aja takok mak. Darani sing mundakno sing ngene iki mak. Oh alah wong nek ra roh. Mundak kok Inggris. Kok Thailand. Anu lagi do ngisi pitike. Gawe kok ora muntal bagus. Heh? Muntal bagus kan ora gawe. Ayo Min pilih Min tak jiarke kok Terus sayang. Sayang manis cinta strong. Dindem orang dua tak mburi tak on kowe lho ya. Kuwi engko adikku setengah kilo dhewekno. Sunti. Iya kuwi aku dhewe. Kita Bola, tapi lemu kok ya Mbak ya. Jos. Yo gak masalah, tapi kan lemu. Melayu ya wis. Melayu berarti ra pengen tuku. iya. Kok jere nek barongan Mbak Nemerno? Sesok ya mangko. Barengan pojok watu. Ajaka. Pojok watu. Walah kalau kaboten. Sayangku, aja dipepet-pepet tenanan sayang manis. Engko ditotone ora kena ayem. Mendung Mbak ketone. Ben Pak, Ya ndang aku. ben udan Iya. banjir. Winahku lagi umuran. Wis sakanae brambang gak enek ya. Ki kanji seprapat. Gorong anu godhok labu. Piro? 7.000. Nek tak tuku kalau brambang ngene wong kae 4.000 ndere entuk le. Budal isuk selak udan. Apa dodol? Iya. Lah udan nek angel ngene yo, Mbak. Mbak. Halo, tuku brambang 4.000, Mbak. Sak entuke, Mbak. Oke, ya duitnya ning kene. Lho, Mas.
Wes, Mbok. Ngene. Wes mulai. Oke. Sayur menir. Sajake kok apa hujan turun? Hujan turun lagi, Mbak Yun mangan. Itu dari masih pikiran. Cuman dia rambanan juga. Ini masih mereka muter-muter mau. Ya. Orang langsung lebih kerapian. Nyah mulai. Kok naturi tok aku. Susui, iki kowe tak kei dhewe. Urip itu. Lho, bakul donat kok prei. Oh, berarti ya digawa ngetan, Mas. Cara mana dodole ning ngetan? Oh. Mbok pepet to wong. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maya. Isu-isu aku jualan iki persiapan ayu budal. Ketoke langite wis mendung iki. Oke, diawali dengan bumbu punggung, nirisi tahu. Timang kok pasar wis, guys. Sotengane mak ilang. Ning pasar isu. Golek kulbis, golek apa jenenge nanas, jagung. Tahu, tempe gembuk, tempe tenang. Siap. Mak adang sih. Apa pasar larang kabeh. Apa Desember, guys, apa Januari. Barang-barang larang kabeh. Iya, pokoknya larang ada ya larang. Jagung, gulai beras. Pasar isu ya, wis ramene ra kathah. Kamu masak sego. Itu nek mangkat isu tetep mulih ngono guys.